Ganongnya Mas Andes. Ganong setruk. Yo. Hey, yo. Ya. Hey, hey, ya. Yo. Hey, Iya. Hey, yo. Hey, hey, yeah, hey, so, hey, yo, hey, yo, yo. Aplaus tangan Kakak Mas Gomet dan Mas Andes. Yo siap ke sawerane kanggo Mas Andes kanggo Mas Gomet. Yo
alon yo. Sikro ayo yo. Kayai karya pakaryane praja pubrata sebut satu kaliwata watana satya tampya tirana sesmane paturana sabda rebut narsa astu padara bunya sanyata saduru-duru kayai karya Yo, Balani. Jo. Oh. Yo. Oi, oh. Iya, Jo. Samudra dadi ana kan dhuwit ning kono met. Dijoko sing ati-ati lan Mas padha ladala. Jagat Dewa Batara. Yo jagat. Kang matur suwun ngagunging para pamirsa. Kang maringi rezeki muga-muga paring ana tambah rezekine sehat selalu Allahumma amin. Aku disawer lima wuliane ra ana sewanton ora edan siapa yudha lawan matur suwun kangge bangke ade sedaya asta pusakane pecot yagi sapandika rapatarapo siko parakat roba iya wake parage satsaya rame iya wake Kota sakti sakarote Waro sakti rapat rajore teksiko Paceku kakakno lawat kemati eksiko Kapeyator kedapur desen warok kotorokon Bojo sama dipat suarane Wada akoso Iya gali Kota kita lepas Kata dulu Kidul kae apa manapa dewa makanane apa ode jowo ayo para tata tidak ada kata Hei suling anjene suling loro Wah, jogetnya sampai ini. Yuk, tangan di atas. Kidul kae apa padha kala dewa
pakanate apa onde Jawa ayo para kaca angkat apa supaya uripe tanpa samulya kidul kae apa manapa dewa pakanate apa onde Jawa ayo para kaca angkat apa supaya uripe ayo samulya kidul kae apa manapa dewa pakanate apa onde Jawa ayo para kaca angkat apa supaya uripe tetep bisa mulya wis mana oh ya ora wis jaman wis akhir kumite koncang wis rasido monane mutung wis Ades piye asaweran menah ora wong legong nithing lho rampung kok ya kowe iki syukur malah simpen. monggo ibu-ibu bapak-bapak adik-adik dalke rezekine malih ben ngasih klepek-klepek wong loro iki suwe ra petuk aku kok Yo. Allah Akbar ya Rabbi salli alaihi Joko bato oleh payo boso gatek lolo pa wong ati ora opayan opa pateni bocah ya urip prakam katulun Allahumma sholli ala Muhammad Allahumma sholli ala Loko pato elilo robotan yang tolong payung moto lolo wong mati ora lupa yen opa peteni pun yen urip bakal dipatah hoi kan apa meneh wis untune siji potol Bang ora sida ne potol ya kene Mas Andas Mas Komet mau mriki monggo mesake aku yo ora tegel ya karang suara petuk kok ya ini awak dhewe nek arep wong disiksa bolo wis tenang ae ayo kluthing-kluthinge merek apik ing sawijining dina awak dhewe le geguyonan le gegojekan ana ing papan iki wis rampung ya Komet iya yo ngaturaken nyuwun pangapunten agunging para pamirsa lan uga matur suwun kangge pamirsa sedaya iki maringi rejeki muga-muga diparingi rejeki sing kathah yang melimpah amin sing gurung endah diparingi jaluk patine jaluk nggih nyuwun pangapunten bilih oleh atur kula boten pinanning atine panjenengan ugi lakone kula sing kethek nyuwun pangapunten berikan tepuk tangan dulu ya coy kula akhiri wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh